Ya maksudnya ki nasihat-nasihat. Nek menurutmu piye Sri? Aku ki wong wedok sing cocok gawe. Aja ganti-ganti wong wedok. Oh ngono ya. Terus Saiki wis cukup siji wae. Mandiri kok ya? Mandiri. Betul Sri. Apa-apa kok aja wong Ora usah dadak leren tak tuding, ya kecuali Bu Parsinem. Heeh, nek Bu Parsinem wis ora mlebu hitungan mergo sesepuh. Iya. Aku rasa ndumuk sapa-sapa sing merasa sinden Astabrata kecuali Bu Parsinem sak rit iki sing wis payu rabi dhisik tak aturi berdiri luwih dulu ya. Ya. Ayo. Sing payu wis sing wis rabi nah sing merasa wis rabi tak aturi jumeneng sik teduk teduk ayo arepa sinden sakriat ki umure ana sing luwih dewasa timbang Mbak Sri Pesek nanging gandeng Mbak Sri Pesek kuwi sing rabi luwih dhisik di antara teman-teman yang lain sinden yang lain berarti Mbak Pesek kuwi kelasnya wis senior di bawah Bu Parsinem berarti liyane ki juniore Pesek Kok iso kaya ngono? Kok iso kaya mangkono? Lah ya wong sinden sakriat ki sing wis payu sulut ki kamu doang kok Alhamdulillah sampun payu Mas. Kula pun mboten nawak-nawake malih. Oh iya. Ya ngono kuwi aja nek wis payu ngene iki aja menikmati diri sendiri. Maksudnya ngene Mbak Sri. Yo dongakno teman-teman sinden lainnya agar cepat menyusul. Amin. Doakan teman-teman pengerawit uga Mas Dalang yo cepat menyusul. Amin. Kira-kira nek Mas Akbar jek 2030 munggah. Yo ndak selak jamur. Iya, jere kan karir. Agar pamane sing ngejak rabi tak karir. Karir terus gak apa-apa. Sampeyan nek kekancan aku wis suwi to, Sri? Wis suwe banget. Sik, nek pancen suwe kekancan karo aku kayak ana masukan. Ora usah dadak pekiwuh karo aku. Walaupun ning kene aku dadi dalang lho ya. Ilangno rasa pekiwuh. Aku pengen karo Sri Wahyuni. Nek menurut sudut pandang dan pemikirannya Sri dhewe. Kriteria wong wedok sing cocok karo Mas Akbar kuwi piye? Satu kuwi pertanyaanku. Kedua sing terakhir, aku kayak ana pitutur. Yo, lah nek wong tuwek ngono. Ya maksudnya ki nasihat-nasihat. Nek menurutmu piye Sri? Aku ki wong wedok sing cocok gawe aku piye terus pituturku. Nek aku nak yo saya jangkahne umurku saya suwe saya adoh to Sri. Heeh. Ngene lho Le Akbar. Tak kandhani Le. Ngene lho. Dadi wong lanang piye sau. Supaya ganti wong wedok. Oh ngono ya. Terus saiki wis cukup siji wae. Ngono lho. Lah wong pacaran anggere setahun, ra nek setahun putus. Kok gentine? Wis setahun putus. Lah kapan entuke? Loh, pacaran itu kan masa penjajakan. Kaya ngopo to sudut pandange? Kaya ngopo to pemikirannya? Oh, berarti kudu dijajal. Dijajal sudut pandang dan pemikirannya, Sri. Mergo wong urip utawa wong rabi kuwi ora mung sedina to. Ning sepisan kanggo selawase. Ngono. Aja tok kok setahun aku pedhot. Wong pacaran 2 minggu aku tahu. Lho piye? Angel wis angel. 3 dina ya tahu, 7 dina tok ya tahu. Ya tak dongakne muga-muga kabeh kanca-kanca sing durung rabi ya nang nemu jodone. Soale umur nek wis 30 munggah ki ya rada angel wis. Oh ngono ya. Angel, Mas. Mergo wis zona nyaman. Wis zona nyaman soale. Ya gak apa-apa, Mas Heru jek enek sing luwih tuwek. Imbang ana katresnanku, Sri. Ya, yo.
Suamimu nggak ikut, Mbak Sri? Mboten Mas Akbar. Ngaten iki berarti sampean nek ora ditunggoni anu Pak Su utawa Pak suami ngaten iki. Pak Su. Ngaten iki nganu ya berarti pun dibebaske pun diberi Bebas, kepercayaan ya. Nggih, laras. Ya ngono, dijaga kepercayaan Nggih, itu. kula niku pun kulina ucul piyambak, Mas. Oh ya. Nggih, dari pacaran sampai menikah tuh sudah terbiasa kesana kesini sendiri. Nanti juga Mbak Sidan harus begitu ya. Iya, Harus bener. belajar- Rungokno Eh, domong iya. iki ya toh. Harus belajar mandiri. Jadi aja jaga anak bojone ya. Iya. Jadi aja kok mendino diterke ngono kuwi. Kudune iki mangkat dhewe. Ya Sip toh? Sri, kudune yo ngono Mbak Kudune Sri. yo ngono. Lah iya sapa to? Iya. Setuju Sri. Mandiri kok ya. Mandiri. Betul Sri. Apa-apa kok aja wong lanang. Ya terus rambahan ya. Oh. Ya Kakang Mas papucenku Ugi katur untuk seluruh yang memonitor dumateng channel YouTube Astabrata Media, wilujeng mirsani, wilujeng pidhangetaken. Iya, minangka dados kanca cegalek. Ayo, imbang ana katos ngantuna. Heeh. Yo. saben dina mangamun jroning sepi sakit Ya. Piye katresnanmu Iya. Entek ke Sri. Iya. mangka kang mas papucenku Matur nuwun. Ije kan mas. Iya. Mbak Sri Wayuni ingkang sampun